Dalane. Pangapunten nggih. Pecah kabeh. Pecah kabeh. Kowe engko ngijoli le. Iki gaya mik dene Pak Arto gedho ya. Pecah kabeh. Foto sampean man, Pak. Anu Urusan Bang foto niki tersangka nih. Goblok kowe. Ngene. Iki aja-aja sing rusak kono kae iki. Iki ya. Betul Pak aku. Arek ngene. Ngene wae kan dipotong ya piye kowe. Yo wis. Iki jane bujang gunung kok. Astobi. Ngono kok ngono yo. Mas, tutor sik to Mas, wong gak iso kok Mas. Tutor sik to, kowe cilik menengo. Kowe lah sama melok ndi sing nyawane sama. Kok boncake sing gede-gede nang bor-bor lho. Ya, iki terus. Iki lho wae satu sik. Jajane ora tau manfaat. Mas Rian, jangan gue sandal, aku tangan gak masuk. Sandal. Ya. Gak ikut Mas, gak. Nah itu tidak ikut. Oh, tak marahi. Yen bujang kano atasine satu yo nggih. Cacah kene sing iso sapa? Melu ngono. Sing bola-bola kene bocah cilik-cilik sing iso jogetan barongan sapa? Kene. Heh. Kene engko tak sawer. Kene. Joget ya. Sebagai acara pembukaan marok tuh mau teko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Burung. Berapa acara apa? Sampun Pak. Sampun. Nggih. Sampun iki. Nggih. Cuma kurang kayak ono sing salah. Oh iya. Oh, satu urung dia. Ndondong mau. Apa? Melu. Mau apa? Mau apa? Lu ban kok pete lho. Mau apa? Memang termakan apa? Emang ngerti ki dupo emang to? Ora dupo, manut eno. Oh, melak. Balik. Iya, wong loro nah aku tak oyak. Ciwi ya. Ayo, Mas. Ayo. Yo.
Gawi. Bener tan mriku niku, Mbak? Mriku nggih, Pak nggih. Nah, siap, berat. Bon mereka. Bon, nggih, bon. Bon niku. Bon nggih. Bon nggih. Ya wis ta ngono. Bon niku. Bon ngoten niku bon rampung nggih.